tu empecek neng Madiun tuku tahu dikelo semur bojo ceking atiku ketun bojoku lemu ngentekno kasur cekap senanteng loncak kidungan kula mesti kalepat dalu niki pancen kula damel spektakuler ngeten iki pripun? Pripun? Mergo panjenengane Pak Bibit niku ngastone teng Jayapura, Mas. Jayapura Rian Jaya. Wong nggih saniki Pakuan ugi niki. Nggon alas-alas. Ah nggih meh perbatasan. Ya ampun, daerah alas nggih. Nggih no. Lah niki wau kula king Ponorogo liwat Trenggalek nggih ngliwati alas lho. Lho. Teng mriku lak kethek tesih kathah. Nggih. Enek kethek dolanan karo anake. Jelalah anak kethek nyabrang ratan. Tabrak truk tes anak kethek mati. Kira-kira pake nesu mboten? Mesti nesu no, Mas. Sabar, Pak, sabar. Lu sabar. Piye to, Mas? Wong niku inauluha ma'asabirin, wong sabar ditresnani Gusti Allah. Lah nggih, Kula kan cerita cerita kok Ponorogo. badhe teng mriki Ponorogo Trenggalek liwat alas. Tesik kathah kethek. Nggih. Enten anak kethek karo kethek dolanan. Anak kethek nyabrang dalan tabrak truk. Des, anak kethek mati. Lah kira-kira Pak nesu mboten? Bapak kita yang mesti nesu. Sabar, sabar. Sabar, Pak. Sito. Aku itu anggap bapak ketek ngono. Lho, aku malahan sampean. Sampeyan iki kowe iki aja ngene Mas Yudo. Lek kok perkara ampun sah ngene, kalau tahu ngene dompetku ilang ngono mawon. kula niki sekae ngomong-ngomongne bab kewan monggo. Ning Nggih. paling gedhe niku mergo ngomongne ketek. Lah kok saged. Mergo rumangsaku, kewan sing paling ngayal dhewe niku ketek. Alah napa nggih? Lho, ngayal dong. Sampeyan arepe ngomongne babagan kewan perkara celeng, singa, macan monggo. Nggih. Ning paling boten kula demen niku ngomongne tentang ketek. Lah sebab Sebabnya kewan sing paling ngayal kuwi ketek. alah mosok kewan niki ngalih kaya. Lho,